Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lare soleh solehah, mugi-mugi kabare sami tansah sehat lan semangat. Alhamdulillah, dinten niki mlebet pertemuan kaping gangsal, yaiku mendeskripsikan tokoh punakawan. Tujuan pembelajaran ini adalah dengan mengamati ilustrasi gambar, peserta didik dapat menyebutkan tokoh punakawan. Soleh-solehah, teksi kelingan, punakawan iku cacahe onten pinten? Yeh, punakawan iku cacahe onten sekawan, yaiku Semar, Petruk, Gareng, lan Bagong. Kagem ngurutake cacahe punakawan iku nembang sareng-sareng nggih, yaiku nembang punakawan. Yuk goleko Asemar, disigar-sigareng, dipepe-pepetruk, bah cilu Bagong. Lanjut nih kenalan kalih punakawan, sinten mawon urutane. Nomor setunggal utawi siji yaiku Semar. Semar kagungan putra angkat telu yaiku Gareng, Petruk, lan Bagong. Nomor kalih utawi loro yaiku Gareng. Gareng iku anake gandarwa nanging tata lairih anak angkate Semar sing barep. Kaping tiga utawi telu yaiku Petruk. Petruk setemane anake gandarwa, anak angkate Semar sing nomor loro. Kaping sekawan utawi papat yaiku Bagong. Bagong iku anak angkate Semar sing nomor telu, ya sing ragil. Sampun mangertos, menika wau urutane punakawan. Lanjut evaluasi. Evaluasi. Isenana jejek-jejek ingisor iki. Siji, Semar iku duwe putra angkat Ana. Loro, Bagong iku anak angkate Semar kaping. Cekap semanten pelajaran bahasa Jawi dinten iki. Kagem ngakhiri pelajaran bahasa Jawi. Maos hamdalah sareng-sareng. Alhamdulillahirabbil alamin. Tetap jaga kesehatan. Nggih, sregep sinau. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.